Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallus sabil. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya'a walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dzikra wa kanu qauman bura. Wa yauma nahsyuruhum lan ing dalem dinane giring ingsun hum ing kufar. Wa yauma nahsyuruhum wa yauma yahsyuruhum kula wonten pindho sesuai kira asapan. Wa yauma nahsyuruhum fanaqulu wa yauma yahsyuruhum mengke terus fayaqulu wa yawma nahsyuruhum lan ing dalem dinane giring ingsun hum ing kufar. Wa yawma yahsyuruhum lan ing dalem dinane giring sapa Allah hum ing kufar. Binuni lan nahsyuruhum matahtaniyati lan kelawan titik isor yahsyuruhum. Wa malan perkara ya buduna kang nyembah sapa ngake mimpilahi sangi saliyane Allah ibu iki iki saliyane Allah. Minal malaikati sangi malaikat wa Isa lan Isa wa Uzair lan Uzair wal jinni lan jin. Fa yaqulu mongko dawuh sapa Allah taala ditahtaniyah wa nuni lan nun fanaqulu lil ma'budin kedue sing disembah kabeh isbatan karana netepno lil hujjati maring hujjah. Hujjah maknane ngalahno argumentasi alal abidin ing atase wong sing nyembah. Ma'budin wong-wong sing disembah atau barang disembah didhawuhi Allah antum ana ta te sira kabeh bitahtiqil hamzatin antum wa ibdalisaniati alifan antum wa tasjilha nasil hamzah wa idkhali alifin lan wa alif binal musahalati antarane hamzah sing ditasil wal ukhra lan hamzah sing liya wa tarkilan tinggal tashil. Adlautum iku nyesatno sira kabeh ibadi ing pira-pira kawula ingsun haula ya mengkono-kono ibadi. Apa tumuhum tegese ngibakno sira kabeh rum ibadi fidolari ing dalam kesesatan. Di amrikum sebab perintah sira kabeh iya rum ya ibadi. Ibadatikum lan nyembah sira kabeh. Amhum ana to TKB udul nyesatno sapa kabeh asabila ing dalan. Manane al-haqq tegese barang hak bi anfin kelan awak dhewe kabeh. Kalu padha jawab sapa al-ma'budun maksude sing disembah kabeh. Subhanaka wa suci panjenengan tanziyane lan bersela kamaring panjenengan. Amma sing perkara layaniku kang ora patut apa mabi kawan sira lan panjenengan. Maka ora sayukjo maka ora ana apa sak niku yang bagi sayukjo ya stabil mudhise sayukjo lan akeh. Apa anak tafida yen to ngalap sapa kita min dunika saliyane jenengan wirika saliyane jenengan auliya ing pira-pira kekasih maf'ulun awal utai dawuh auliya maf'ul awal wa min ta'mini zaidatun zaidari ta'kidin nafsi krana nafsi nafi wa ma te perkara koblawan sedurunge iki kuasane iku dadi maf'ul sani maksudnya lafaz min dunika pakai fam kok hale kaya apa nak merintah kita bi ibadatina lan nyembah kita wala kimat tetapi ini nyeneng-nyeneng panjenengan gume wong akeh wa abahuman bapak-bapak wong akeh. Min qablim sangi sedurunge wong akeh sing sakniki pitolati umrik lan banyak umur wa saati rezeki lan jembare rezeki hatta nasutika. Singgo lali sapa ngakeh azikra ing Quran. Taroku tegese ninggal sapa ngakeh al-mau'izata ing nasihat wal iman lan iman bil Quran lan Quran. Wa kan lan ana sapa ngakeh iku kaum buron kang rusak kabeh hal ka tegese kang rusak. Kala dawuh sapa wa ta'ala faqad kadzabu monggo teman-teman mendustakan sapa al-ma'budun kumeng sira kabeh. Kadzabat kise mendustakan sapa al-ma'budun sing disembah al-abidina ing sing nyembah. Bimaklan perkara takuna kang ngucap sira kabeh bil faqaniyah. Annahum sabtane al-ma'budun alihatun iku dianggep pangeran. Fama yastati'una faqad kadzabukum bima taquluna fama tastati'una sarfa wala asra. Fama yastati'una sarfa wala asra. Fama yastati'un bitahtaniyah lan titik isor wal fotoniyah lan titik dulu. Kalau nanti kita ngerti hafid kudus Gus harokatnya tafsir jalan itu bener tak salah. Maksudnya kan sering nganggo ya dia kadang gede napa. Nah ya wonten yang sedoso sebenarnya mate saya tahu di sini nek ora tanglet. Lah nak salah kira salah ya ta ora nak bener ya ora bener ta ora wis tak terus. Mungkin kesunate kula teliti kok tambah bingung. Ya
bingung ya bodoh bingung. Jadi bingung ya kan ya. Kesalahannya pencetak itu begini. Jadi saya termasuk orang yang hingga detik ini itu masih ingin nyetak Jalalain yang enggak begini. Maksudnya kalau asin ya asin saja, kalau Ibnu Katsir saja. Sehingga kalau diputus itu ya diputus. Satu putusan kiroah itu satu tempat nopo sendiri. Sehingga ada bingung kan? Karena kalau kita yang tahu nahwu itu kan misalnya wayo manah syuruhum, ya misalnya gitu, wayo manah syuruhum, wama ya buduna min dunillahi kan panakulu kan, mungkin nak wayo manah syuruhum, wama ya buduna min dunillahi gitu, bayaku. Maksudnya kalau ada azam itu harus dibikin konsisten. Kalau tidak kan orang ngira yang nahsyuruhum yang dalam fayakulu boleh fayakulu, padahal tidak mungkin kan kalau nahsyuruhum ya fayakulu, kalau yang yahsyuruhum ya fayakulu, kalau nahsyuruhum fanakulu kan harus sak nopo sak paket, karena kalau zigzag kan betul nopo mungkin ya, tapi mungkin ini dianggap nopo mungkin maksudnya nganggep itu kan biasa dia wong alim, ada sikune kitab dikarang wong alim gitu. Sekarang mengalir berimbun gunane mahabbah kalau selawat juga mahabbah Arab bener kitab kaniyah lan titik isor wal fokonya titik dhuwur lagu murah ketiwangake wala antum lan ora sira kabeh ora kuwasa sorfan ing nolak siksa dafan tegese nolak aja di maring siksa antum sing sira kabeh wala nasran lan ora nulungi di sira kabeh man tegese nulungi lakum kedhe sira kabeh minggu saking adat. Wa man tisapani wong yazlimu nglakoni syirik sapa man yusyrik sing nglakoni syirik sapa man mingkum sangi sira kabeh lutikhu mongko ngicipno ingsun wa ing man ada ban kelan siksa kafiran kang gedhe saditan sing kang banget bil akhirat ing dalem. Puniki kula terangaken gitu terus tak terangno sing ben teng ora-ora mahsyar. Teng ora-ora mahsyar iku wong macam-macam. Sing jelas ana ashabul yamin, orang yang di garis kanan ya. Soalnya jenengan kabeh mantep teng kanan atau mawon. Mantep mawon. Amin. Terus wonten teng kiri. Nah, kanan ini ada yang klasmen juga, ada papan atas, ada papan menengah, papan apa? Bawah. Mboten buyon iki tenan. Yang papan depan itu para nabi, para ulama, para siddiqin. Ini orang-orang yang nggak kena hisab, nggak kena hisab sama sekali. Meskipun ulama ya punya salah, kalau ulama tenan ya. Ini terus ada pertanyaan bagi yang nyembah berhala atau nyembah Isa. Isa itu ditanya sama Allah, Isa, jangan-jangan kamu dituhankan ini karena kamu sendiri punya kiat-kiat atau punya trik atau punya fatwa supaya orang itu menuhankan kamu. Isa matur subhanaka ma kana yang bagilana an nattakhidha min dunika ya Allah, itu tidak mungkin kita tidak mungkin menyarankan mereka menyembah selain Engkau. Waktu-waktu berhala itu ditanya sama Tuhan, hei batu-batu, apa betul Anda menyuruh mereka menyembah kamu? Tidak, Gusti gini. Kowe ora usah janggal nak waktu itu somo goblok sampean aja. Janggal tok goblok, wong nek ingkar tambah buyute napa goblok. Karena al-khalqul awal kula niku sering ngantos saniki donga teng pangeran Gusti, kula teng donya rusak mboten napa-napa. Sing penting kula urip sempat nerangno hujahe jenengan. Ngeten nggih tak warai nak sampean pancen seneng Quran tenan. Sampean kan saiki urip tahun pinten iki 2000 pinten? 2005. Nanti kula hitung ngantos Nabi Adam. Perasaane sampean nganti Nabi Adam pinten tahun? Kan 2015 sangko Nabi Isa. Betul nggih? Misale Isa ambek Nabi sedurunge sak nate kula hitung kok sithik kok sekitar 2000. Wong lho pesanane pun Nabi Nuh piyambak umure 1750 tahun. Nyaine wis 950 tahun. Fala bikafihim alfasanatin ila khamsina. Pokoke Nabi Ibrahim umure sekitar 400 tahun. Pokoke Nabi Nuh 1750 tahun gitu. Wis sampean ditakok kowe jare sapa Gus? Utawa mbok KTP-ne cuma. Oh, cangkem elek.
kandhani ora ngandel, malah takok. Wong saiki lucu, kritis takok iku jare kritis. Takok kok apa? Kritis. Buktinya apa? Sing takok buktine jare kritis, sing ra iso jawab jare goblok. Ku dene dhewe padha ora roe. Parah misalnya dene parah. Bener penting kalau itu ngaken. Nabi Adam digawe saking nopo? Lemah. Ya lemah tenan. Artinya anak Nabi Adam sing jarine duwe akal, duwe pikiran kok lemah. Berarti lemah mbek Nabi Adam gak ono bedane. Nabi Adam duwe utek iso mikir ora ono carane, duwe ati iso mikir ora ono carane. Pokoke ngerti-ngerti dia sebagai Adam bisa menerima khitab. Dia sebagai Adam bisa menerima khitab. Hal yang sama bagi Allah ya tidak masalah memberi khitab sama tanah karena tanah ya makhluk Allah. Allah punya cara untuk berdialek dengan tanah. Mulanya ketika Allah gawe langit bumi, Allah tanya, "I'tiya tau'an au kar." Digeleng-geleng. Makanya Quran itu biasa, misalnya Allah cerita berbagai bumi saqwa alisain sumastawa ila sama wa yaduqanun faqala laha walil ardi tiya tau'an au kar. Hei langit kamu sudah saya bikin, bumi kamu sudah saya bikin. Sekarang terserah kamu, menurut saya tau'an secara cuma-cuma, secara sukarela au tau'an au karga atau kamu terpaksa. Jadi bagi Allah itu tidak masalah dialek sampai tanah atau dialek sampai Nabi Adam, nggak ada bedanya sama sekali. Lalu kita beratus-ratus tahun bilang manusia itu makhluk yang punya akal, lainnya itu tidak punya akal. Itu wali-wali keberatan, apa bedanya kamu dengan tanah? Tapi kita kan dibodohkan oleh ratusan tahun hukum adat, pokoknya sing diakal itu mau manusia, sing layak dijak kena khitab dia manusia. Akhirnya kita kebingungan, nah ono maca dalil itu nubuwah, waktu ngomong dengan Nabi ya bingung. Ono Nabi Sulaiman ngomongan kewan ya bingung. Karena kelamaan kita itu punya waktu yang ngomongan itu kayak manusia. Mulane lewat ngaji niki sampean ora walillah, ya ora bakal walillah. Penting ngerti. Nak ngono iku mungkin. Ya nak ngono iku mungkin. Piye wae kowe iku ya sangka tanah sing dijak dialek apa. Berarti tanah bisa saged wong itu induk kita. Tapi nak kanjeng Nabi ngendikan mulane Nabi kula percaya tenan, Nabi Muhammad Nabi tenan kula percaya tenan. Mesti roh bukti ini. Bumi itu nak tinggal di zina, tinggal selingkuh, tinggal zina, tinggal korupsi, tinggal macam-macam. Itu dendam. Cuma dia ini berbukti. Ketika wong wis mati diperks. Karena ini jari ini bumi. Aku mantel kowe wis suwi lagi iki kecekel. Lalu jadi ya karena ya dia tersiksa juga. Digo maksiat itu tersiksa. Nah, makanya nanti sesuai ngendikane kanjeng Nabi. Kowe nak sujud suwi ning bumi iku ya bumi iku dadi seksi. Nak kowe ning donya sujud. Lah kok digo alasan bumi iki kaya mlebu neraka iku gak pantes perkarane nanti napa sujud. Mulane paling nyoro imam masjid itu paling nyoro. Sujudnya kan pancen ning kotak itu kesunatane sholat itu gonta-ganti tempat dari seksine. Akeh. Mulane kok imam istiqomah keliru cara kula. Lan imam tak weden-wedeni ngono, wah Gus kula mau dadi mawa ora terusno kadung keliru. Jika kesunatane sholat itu gonta-ganti nggon ben seksine. Akeh. Lah sing sering kuyuran malah akeh. Mulane kados Mustofa tadi kan jarang di Jakarta, ning Sulawesi. Seksine sithik. Kalau nanti sholat di Mekah, Medina, nanti di Jordan, nanti sholat di Jakarta, kata sesiku. Rogen ya sih, mau ngerti duit sini sih. Mereka lungane kan upak-upak. Nah ini jadi malah nih ngeluyur itu penting karena memperbanyak saksi. Tapi nak sing akeh maksiat itu tambah kan. Ngitung. Jadi kita tenang. Nah itu sebenarnya disebut fayaqulul asyhad haula alladziina kadzabu ala rabbih. Jadi kabeh itu sebenarnya jadi saksi. Jadi penting ya, sampean harus yakin ada al-khalqul awwal. Nggih. Eling-eling ya, ada al-khalqul awwal. Khalqul awal itu kowe yakin nek hubungane makhluk menamung ambek Allah. Engko terus sadar. Kowe jarane diutek iso digawe setruk terus iso mikir. Kowe di mripat iso digawe darah tinggi over terus iso ndelok. Apa iso mbuktekno bahwa saat alat kita masih ternyata bisa tidak berfungsi. Nah begitu juga tanaman-tanaman ya di pola. Mereka iso dijak omong-omongan. Lalu ketika ada sekarang hikam, wong itu orang detik lah kudu tahu jadi wali.
Perkara ini ben gak janggal ambek kudrohe Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkara ini gini Bu, nanti saksi kita itu bumi yang pernah kita pakai sujud atau yang pernah kita pakai maksiat. Nah caranya melogika gimana? Sampai eling al-khalqul awal. Al-khalqul awal itu Allah gawe Adam sangka napa tanah. Sekali digawe Allah pun wa nafakhtu fihi min ruhi terus kena dihitopi. Tanah be bumi zaman niku nggih kena dihitopi Allah ikhtiya tauhan aukar. Sekolah ta atena napa. Lha iku nabi ketok nabi. Mulane tiyang Yahudi ku wong paling iman nak Muhammad ku nabi. Cuma justru karena Muhammad itu persis be alamat Allah, dia mau ngakoni kok bener kakean terus kasus. Dia kepinginnya orang Muhammad salah, orang kok malah bener terus. Jadi nemu tiang salah, kados dukun, yang Yahudi kok dukun kados. Di kemana kados polisi sing oknum lah, ya tidak semua polisi sing oknum. Polisi itu nak nangkep tiang. Yo helman, go SIM, go STNK, sepeda motor ratingnya normal. Kan rasa seneng, kepinginnya orang bener kok malah bener. Oknum lho tidak semua. Bukan nak bener kabeh kan rugi ya. Jadi ayo bodoh, polisi rasa terjadi lah ya bodoh. Soalnya uang salim bener, hubungan Allah langsung aja rasa wasilah. Wah malah rapalin dia. Baru kayak salah-salah bingung konsultasi, itu semangatnya yang kayak iya bodoh aja. Jauh-jauh ngentek uang salah. Ya sebenarnya itu pangeran guys, sebenarnya rasa protes ke pangeran mulai dicek. Ya semuanya. Mana ulama sufi kayak guyonan pangeran gawe itu gak kurang pasal. Artis ayu-ayu rezekine kok kudu. Baru kayak Allah gawe kudu ngerti ya kudu. Gawe profesor sampo, akhirnya artis iklan sampo. Iku asal usule digawe krono. Kudu miliaran uang beredar gara-gara Allah gawe nopo kudu. Sekadung pinter pangeran gawe kudu menciptakan miliaran uang. Toko-toko adol sampo, artis ngiklanno. Profesor sampo, gara-gara Allah gawe nopo kudu. Wong digawe cilik tak gawe wong itu tusuk gigi, akhirnya pring-pring payu macam-macam. Gawe wong kudu akhirnya pengajian payu macam-macam. Sekarang usang marahi pangeran, soalnya pangeran ora warai ben sing dunya ben. Mulane wong jagal mek pangeran bento, pangeran kadung nopo pinter. Ya ben tetep pinter nganti iki ben. Ngoten. Tadi gue kabeh masuk ya Allah sebenarnya tidak komunikasi. Kira rasa takut gunanya Allah kayak nyamuk, obat nyamuk itu melibatkan karyawan juta. Rezeki nih kok gawe obat. Gue mau rawon nyamuk. Sono peneliti sing detail urusan ngadepi macam-macam. Wong kenal trombosit gara-gara anak wong kena demam berdarah, trombosit kurang satu ini jadi profesor nyamuk macam-macam. Semacam. Ane khairihi wa syarrihi. Terus kita rafa lah, itu paling gak kita tahu ngaji aku ngerti. Sar kok minallah, ya kira-kira pokoknya nyamuk udah di rezeki, utuh juga di rezeki. Pokoknya kira-kira. Tekan kiai ngoten itu. Ono kiai, ono santri ini ringking kok sewenang, ono santri goblok dia mau itu biaya mati. Ora ulama, jadi kiai, nak ulama gak ngono perhitungannya. Dia dua santri pondok Quran, kalau sing juara nasional. Paling imamin yang Istiqlal. Nah Imam Istiqlal paling untuk gaji, semua tapi santri udah jadi kayak rugen. Istiqlal Rabuto, juara nasional tahu, beredar di gunung gitu, lagi orang agama di gunung gitu. Santri dapati sukses, ono Temangsang ning Rian Jaya, kira ono ngaji nang Budi. Lalu jengben teng cara perhitungannya pangeran, perhitungan dakwah. Sing ning Jakarta itu hasil nguyai segoro, sing ning Rian Jaya tenang. Sing imam masjid Istiqlal di Qur'ane paling apik ngono-ngono tok gaji mati bar. Sing Irian Jaya dianggap pendiri di Holi. Padahal baru kayak goblok kata hukumnya baru kayak goblok. Mulane nak ulama itu dipitungan ngono mulane ana ulama udah tak terene goblok wis sing sabar. Sebenarnya ono guna. Karena ngerti. Paham tak maksud? Mulane ra usah nerangno pengen. Ulama itu sing roh sunai pangeran. Mulai disebut balwa ayatum bayinatum fi suduril ladzina utul. Mane mugo iblis iku urip kena takjak diskusi, tak ulang enggak kowe iblis. Kalau ini dikan misi teng matolet teng kajian itu tak terang. Mugo iblis iku kok pinter atau setan pinter iku loro. Setan yo ana goblok. Ya goblok banget.
Setan hingga sekarang bocor ngaji kula niki terus paham ora ora. Kok orang rumah nong. Setan itu ya goblok, ora goblok ya. Nah ana kiai itu dulur. Soale pondok iki ditu. Akhire adik diusir kakak iki. Kakak diusir adik iki. Tapi diusir Gus iku moro dindi ya nggih pondok. Kiai tukaran mek kiai padha nggih masjid. Akhirnya masjid di desa itu lho. Setan harus menang, bisa ngedu. Jadi sapa menang? Kok masjid ning pojok ya nggo sujud, masjid ning lor ya nggo sujud. Jadi akhirnya tempat sujud bertambah. Lah iku setan iku ora ono ada akibat iku nganti saiki. Aku tak kuatiri, jeng tak terangno iki roh. Tangan jan setan yo ono goblok. Dadi baru kaya Islam menyebar ning ndi mergo kiai gitu. Dulur gitu. Lho nak kiai trewong soleh, ayo saiki misale aku mbek Rukin padha kiai ini rebutan imami ning beduan gak kanggo. Kiai ku nak tukaran minggat ora ngarep gawe nggon germo, tetep gawene masjid. Gus tukaran gawene ora germo, tetep gawene pondok. Jadi gara-gara didu setan sing jarene tukaran didu, ternyata agama malah menyebar. Dari satu titik menjadi bertitik. Jadi itu goblokin apa? Dan saya berharap kegoblokan ini berjalan terus. Mulanya kira usah, mulanya jarang tasawuf. Setan itu apa? Jarang tasawuf mindilu hadar. Setan itu digolak. Baru kayak orang setan itu digolak. Mulanya manusia butuh syukur anaknya setan. Itu pikiran tasawuf. Alasannya, wong nak bener itu sangka Allah. Nak salah dari digoda setan. Lho Allah oleh hormat manusa tekan salah ora kambing hitam. Wis disiapno kambing hitam. Rupa-rupane gara-gara digoda setan. Jare tasawuf kira ora ana aku. Tapi ilmu ora akeh aku. Dadi pokoke di rumahno. Pokoke di rumahno, ora sampe jero-jerono. Cukup nikah ajaran Gus Baik ajaran kita ngaji mate aku. Sinau ya ada aku. Mungkin bener sampeyan, kalau nganggur terus bener. Kan gak tahu mikir, jadi gak tahu salah kan. Nah makanya kan, nak corong tasawuf ini buatan fakir. Nah fakir kan tuwakut, jenis setan tuwakut. Dianggap setan hebat, bisa nyesat. Nah corong tasawuf setan mindi lu hati. Ke setan itu goblok-goblok no pangeran ketika kowe tak usir sangka swarga. Selama silawas dari setan, kulo kei hak bodoh menusuk. Dawi Allah yo tak kaya. Setan muni summa la'atiyan nagum min baini aydihim wa min khalfihim. Sangka ngarep sangka wahan aymanihim sangka sisi kanan, waan syamaihim sangka sisi kiri. Ku pangeran niku senyum nenyek. Nyek jadi pangeran. Tetapi yo goblok. Wong janji kok mau godho kok ngarep, kok kiri, kok kanan. Oke. Setan muni wis cukup tan, pun cukup Gusti. Dianggap wis kabeh. Kowe keliru tan, aku iku duwe arah dhuwur, ambek arah iki. Lha iki setan sarep gak desa iki. Mare kula ben nerangno ngaji kuwate setanku. Ora tak terangno iki barokah. Gara-gara setan iki akhire Allah ngendikan, kaulaku sing sambung ambek aku kok dhuwur, ya sambung ambek kaulaku ning isor liwat awak. Itu ora bakal iso mbok godho. Setan kadung muni wis cukup alat budet. Nggih Gusti. Entek deh. Godo kiai itu malah do minggat di Sumatera Kalimantan juga masjid. Kono tukaran meneh nyebar meneh. Tidak tukaran malah nyebar. Nyebare kiai dadi gon sujud, gon belah. Aku saiki kiai sing tukaran sing kok nyak kiai tukaran lereni ya paham. Jadi mulai detik ini lereni nek seneng ngritik kiai. Kuwi aja darani halal tukaran kok halal. Wis meneng ae ngono ae. Lah setan iku untung nak kiai itu gawe tukaran sisi tok ge masjid, sitok ge germo. Lah iku lagi setan menang betul. Tapi selama ini kan tidak begitu kan. Ayo pondok-pondok gede pecahan. Di Ponorogo tukaran nang pondok itu Sulawesi. Sayyidina Ali wa Muawiyah tukaran sahabat duduk Cina. Kampung King ono sing tersesat ning Selat Malaka Timur Yusuf Baros Pemangsang teng Sumatera. Aceh orang nanti do ambal denda, Demak Bintoro perang kok Jogja ada orang Islam di Jogja, orang Demak ketukaran. Ada yang Penangsang ketukaran di Sitojoyo, ada Jepang ke Jogja, mengora tukaran Islam neng Demak kok, bukan orang Islam. Baru kayak itu, memang sama dia tukaran. Lah setan, coro setan terpelajar mestinya ini.
Ayo Demak Bintoro baroe satu karan. Ben Islam gak menyebar tok tingkir tok Jogja. Tapi setan ora roh, perhitungannya kok itu karan iku wis apik sesuai keinginane. Lah jebule menyebar. Malah meluas kan? Nah, yang saya tidak tahu apa saya dihisab tidak menjelaskan ini. Karena ini kalau jadi referensi setan itu bahaya. Tapi saya harus menjelaskan supaya sampean nggak pati takut-takut betul sama nopo setan. Setan itu ono goblok. Inna kaida setan ikana nopo. Rekayasane setan wasine itu artinya niate ngono tapi kasile orang ngono. Jadi yang baik itu tidak hanya manusia. Saya kok Mustafa kiai seneng rondo. Kiai kok seneng rondo. Payu wong e katokan cekak bareng dirabi Mustafa terus jilbaban apik. Setan kalah menang kan? Lho nek ati sino setan menang ora, Mustafa mesti wayo to. Lho tapi ojo lakoni. Apa lakoni bojo pertama ilang. Ndak lho setan kan sering keliru, tanya kone nek digodho kan dia jebule ora mau diwayo to. Turunannya jadi wong soleh wali songo ibu dunia akeh-akeh setan itu pertama gudo karena berdiri jupulnya mau di wah ya nyoro setan nyoro mari kita rasa khawatir bergodani setan jarum tasawuf setan pas dialek ke pangeran itu di pangeran itu senyum-senyum maksudnya nyala setan cek gue tenang kan setan muka dia mau janji sumbala atian nagu mimpi edihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa syama'ilihim pengiran takok wis tan setan sampun Gusti wis tenan janji nyongkone iku sisi 4 ini selesai terus pengiran dawuh sempat ngelingno pengiran tan wis janji ora nambah nggih Gusti tapi ono arah dhuwur lan ono arah mis waduh Gusti wis kadung yo Mulane nek kepengin anti setan kene iku eling Allah mbek tawadhu tawadhu iso dimulai dari sepele. Terus kula mungkin nak ngaji mlete omongane mlete, tapi kula mbek sampean iki tawadhu. Wong kula sik sowan jenengan mriki. Mulane aku tak akali. Kula nak donga pas dajut jare sinten Gusti Gus Bak mlete. Wajake cara wong akeh mlete lah kenapa? Kuwi Gus ngene. Gus jenengan ngaji mlete kok tetep lair. Lha aku tawadhu wong. Kok saged wis kira ora sebabe. Padahal kula tak akali. Aku ngaji ning Yogyakarta kok sing dugi ning Bojonegoro kok. Bagaimana mungkin wong sowan mbek sing disowani sopan sing sopan kula. Jenengan nek kula sopan kula. Aku tak pikir menang. Tua ngaji mun turun podium gara-gara ben setara. Aku gak usah sak dhuwur. Pun. Lha sakjane cara kowe gelem sing mulang aku ora apa-apa, tapi kan gak mungkin kan. Jadi iso wae. Misalnya demi tawadhu, mungkin sing maca gitu bukan masalah. Tapi nak terus aku roh salah kan repot. Jadi kabeh ulama itu menyisakan tawadhu. Ulama mau mlete mau gaya sok ben pede, ben percaya diri. Aslinya atine utama. Kowe ora tawadhu Imam Ghazali, Syaikhul Qadir Jilani. Beliau tiap malam berdoa Allahumma ummata Muhammad. Tiap donga nangis-nangis assalamu alayna wa ala ibadillahis salam kangge kula lan tiyang sedanten sing saleh. Terus kula niku tiap mriki pamit bojo be anak saya ngaji dhek nggo sangu mati. Pamit ibu nggo sangu mati. Jadi saya sopan. 6 jam saya dari Narukan ke sini. Sopan. Kula mulane pede Mas. Ngaji gak sapa diem sopan kan kula sing sowan. Kan gak mungkin wong sing sowan darani ra sopan. Jadi kula tetap menyisakan sisi ngisor iku sopan, sisi dhuwur eling rahmate. Lah setan janji ning Allah ndekne ra iso. Ana ana wong ndek pijakan kuat ning isor, duwe usul ning Allah iku setan sentek. Iku setan minggai idihim wa min khalfihim wa an imanihim wa an syama'ilihim. Ane terus pengiran kawuh inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Kalau laku tenang sing usul ning aku kowe ra iso ganggu. Lah nek kula wis ikhlas wis. Lah jangan kira setan itu pinter enggak. Lah selama ini kiai syariat aku mau cerita ki berseso salime ngono tetep kegudurmu. Jadi cara aku berseso ora alim nyatane keliru. Sing alim yo sing ngawur-ngawur ngeten iki sing ora jelas-jelas ngeten. Jadi paham yo. Saiki misale kowe misale dokter anti penyebaran penyakit. Ya kan penyakit itu dimusnahkan, ditanam di bawah tanah kok di. Nah, setan ora. Wong kiai kok didu.
Akhirnya masjid loro. Gue sujud kabeh. Oh nak poso itu darusan. Didusaikan api-apian. Lu rame-ramean wong jamaah tambah akeh. Mana aku khawatir setan tak perlu ngajiku. Terus kiai ra didus agama tersentral ning satu tempat wah nyoro kula niku lho yang. Pon saya cukuman dengan kiai itu karena paham. Anggap aku penyebaran Islam secara nopo alami. Dia banyak tenan niku dawuhe wong tasawuf. Mulane darani asyaitan min dilu hadida. Setan itu kacune omah, kacune dunia. Jadi Allah mau nyalano manusa mergo makhluk terhormat. Nak manusa salah itu disalahno setan. Kira usah takok Allah, gunane apa wong gawe setan kira usah takok. Mergo kabeh kok wong gawe kabeh ono hik. Wis ora usah takok. Kira takok menapa gawe wis wong mangan. Wong mangan ya wis kuwi otomatis gawe napa? Ya wis ora usah. Tapi gue tak didono contoh betapa ngadepi setan itu gampang. Dia mau caranya gue eling al-khalqul awal. Mun sampean tak ijazah ya eling al-khalqul awal. Al-khalqul awal itu sampean tak critani iki dawuh Imam Sanusi kan tentang wonten toreko jenenge toreko Sanusia. Toreko Sanusia itu di antara madarnya. Madar itu kata kuncinya itu menghilangkan asbab. Jadi semua sebab itu dihilangkan dalam hati seorang muslim. Kon ngeling-eling al-khalqul misalnya begini. Kowe kan janggal nak manusa kok omong-omongan mbek watu utawa mbek lemah. Lemah kok iso omong-omongan jari sapa sing iso omong-omongan di manusa. Oke, sekarang ratusan tahun kita hidup begini. Tapi sak suwe keling, Adam itu digawe sangka lemah. Ya kok iso omong-omongan. Padahal materinya Adam murni sangka lemah. Akhire wah ya nang ngono manusa ya mungkin lemah itu mungkin iso omong-omongan. Pertama kali lemah digawe, langit digawe ya Allah iso mukhotabah, iso dawuh i'tiya Tuhan Allah. Artinya kan terus eling, iya jebule mungkin. Jebule napa? Jebule mungkin mergo Adam digawe saking. Carane ngoten pokoke eling al-khalqul awal. Ya termasuk kesalahan tiyang Nasrani ya juga gak eling al-khalqul awal. Ono wong kok lahir tanpa bapak mesti anake pangeran. Pangeran nanti jawab sederhana inna masalah Isa inta wa kama sallallahu. Lah anak Isa tanpa bapak anake pangeran ndak ada malah tanpa bapak. Tanpa ibu. Dilingno al-khalqul awal. Bahwa tanpa bapak tanpa ibu itu Allah bisa. Jadi jangan kira ada bisa ketika tanpa nopo. Nah saiki misalnya manusa wis dadi lemah carane tangi piye wis dadi lemah. Eling zaman Adam tanpa materi. Manusa digawe pertama tanpa materi. Sangka bumi Gus, bumi dhisik ya ora ono. Dari nihilisme, dari tidak ada saja bisa, apalagi dari sak mati-matine rugen iki jono balunge, jono DNA ne, cara wong kuno jare jono asbud anak ono balung apa kodhok. Wong zaman ra ono materine, ra ono bahane apa iso apa meneh? Ono materi. Lah iku Quran iku mendorong manusia eling al-khalqul awal. Lan disebut wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'idu wa huwa ahwanu. Nah niku Yasin istilah ansyaha awwala. Dadi wong kon eling peristiwa sing awal-awal sing ketika mau ono Allah be Adam, Allah be bumi ini nanti kelihatan sekali bahwa kudrat Allah tidak bergantung apapun. Paham gitu? Jadi sampai tak warai cara. Nah, aku enak isi iman muniku setan raiso bodoh. Inna ibadi laisalaka alaihim. Mana setan nanti gudo wong alim. Ada orang alim bar salat itu wiridan itu mantono setan. Barang metu ke masjid dipedhoi setan. Kan termasuk syarat wong alim macam nanti ketemu setan. Ojo kok kancane setan lho kan dadi. Lha tenan iki, pisan-pisan tau ulama lho kiai apa. Mboten perlu kok enak ulama kudu tau pisan-pisan. Terus medal setane mendingan Pak Yai kula badhe kompromi wis. Apa? Saya berjanji gak akan bela anak putune jenengan syaratnya wiridan tadi gak disebarkan ke khalayak banyak jangan ajarkan. Kiai ini sempat tertarik, cocok ya digoda setan, sempat tertarik mau bilang iya. Baru bilang ya, aku nak bilang iya berarti nurut. Langsung bengok. Ya talamidhi murid-murid gue orang-orang yang di masjid keluarlah semua. Kamu saya ijazah. Sultane langsung ya wailah, hobong hilang. Karena cek pinter gue.
tetap orang nurut ya. Umpama ke nurut, aku ya tetap bodoh. Artinya kan kiai mau cara berpikir lah, mau nggak ada nasihati. Setan. Ya mau nggak ada nasihati setan. Justru melawan setan caranya ya melawan nasihatnya setan. Akhirnya murid-murid diundang kabeh nang masjid, kowe tak ajari wiridan iki. Karena andai kan dia tidak mengajarkan berarti berkompromi dengan Allah. Setan. Sampai melani pun saat ini ngaji ini tak latih. Terus mun niku mun mau kono mbak kasih wong sing garis kanan. Rumono gitu. Terus sing garis kanan ono tengah ngarep. Sing para pangeran nggih ngarep. Ngarep niku nabi, rasul, nabi, ulama. Ya wali itu dulu itu kalau lama mesti wali. Kalau sekarang kan ono wong kalau wali, ono wong alim. Jadi itu salah kaprah. Ulama mesti wali, nak wali ra mesti no. Ulama tenan tapi sing memang menguasai hukumnya pangeran. Nah terus Allah itu tanya, pun setelah dialek itu selesai. Terus orang-orang Islam kebanyakan sing dosane akeh nate zina, nate maling, nate korupsi, penggaweane bodho niki yang kayak visa fiktif tentang antara wong umroh semacam-macam, sing tukang macam-macam. Piye wae Islam itu ya klik-klik ana nure, mburi pol tapi termasuk Islam. Ini nanti juga masuk surga lewat neraka sik ora pokoke ya piye lewat neraka lah. Pokoke terus walhasil lu akhirnya untuk syafaat. Ada seorang ulama yang mengistikharah itu, kenapa begitu? Tak warai carane, hujahnya begitu. Logikanya ya. Dan saya bangga ya dengan teori ini ini dawuh ulama. Dosa paling gede itu syirik. Syirik itu mensekutukan Tuhan. Maksudnya menganggap selain Tuhan itu fungsinya atau kedikjayaannya atau kekuatannya sama dengan Tuhan. Kemudian makna syirik itu meluas menjadi kelompok sing ekstrim. Ana wong sing darani sekedar ziarah kubur, ndongone kuburan dianggap nopo syirik, mergo dianggap nopo kuburan. Padahal umpama di rumah ana dongane ya muni ya Allah lho ya raya muni ya kuburan. Mulane sekali-kali sing darani sirik kon ngrekam utawa kon ngrungokno. Boleh donga tetep muni napa? Ya Allah ya Rabbana kan ya ora muni ya. Malah sing mayite rada dinyek. Lah piye kowe teko adu-adu misale rugen sampeyan ziarah ning aku atau nyek Gusti niki guru kula. Salah dosa-dosane sepuro. Ayo bakas dosaku bae gak kurang ajar berarti. Lah iya kok darani njaluk aku piye ngenyek barang kok njaluk. Lah iya wis barani njaluk piye kowe nak ndongakno guru bae. Oh maghfir dulu bahu wa sayyatihi semoga kan tetep betulan. Waghfir tinggi sepuro nak apik jenengan tikono nak elek jenengan sepuro. Ya kan ngenyek wong kan berarti dia memungkinkan aku elek barang. Maksudnya kan lah ya dengan posisi ngono kok ape jaluk mayit kan ora mungkin wong ngenyek yo nganti ngono. Pemenang nak rukun rodok ngalim dengan umat al-qabruhu rodotan riyadil jannah walatat al-qabruhu kufrotan berkufarin Gusti kuburan ini dadekno taman surga ampun dadekno jurang neraka. Artinya dia dewe nganggep aku kan posisi tidak aman kan. Kalau aku rasa seneng diziarah rukun aku ngerti. Ada pelecehan pasti. Artinya dengan kondisi ini saya yakin orang ziarah kubur mau barani bid'ah nganggur lah kok darani syirik. Ya darani tidak mungkin kan dengan lafaz-lafaz itu orang minta sama kuburan. Dengan lafaz-lafaz sing rada wae ben merendahkan sing. Makanya syirik itu sing mesti dia menyekutukan Tuhan. Ada makhluk lain atau selain Allah yang kamu anggap kekuatannya sama dengan Allah. Dan itu lucunya malah terjadi dalam kita keseharian. Misalnya keyakin sing marekno kowe iku budhe. Orang bermeluh boleh budhe, berloro weteng boleh apa, itu malah bahaya. Makanya itu dihilangkan lewat baca bismillah. Makanya kata Imam Syaroni, bismillah itu tidak wajib. Tapi siapapun yang mukasyafah akan mewajibkan baca bismillah. Karena untuk menetralisir kekuatan adat itu hanya bismillah. Coba kamu sekarang yakin kan kalau makan itu pasti warak, nak ngombe mesti seger. Karena kita bertahun-tahun nak ramangan ya lesu tenan. Sehingga kita hampir pasti memastikan nak mangan itu mesti. Loh kata mesti ini sing dadekno syirik berarti Anda menafikan kekuatan Tuhan yang bisa membuktikan bikin malaikat tidak makan. Hidup. Misalnya kita, tapi aku manusia Gus gak malaikat. Bagi Allah sama saja, jika manusia cek malaikat ra iso mangan hidup karena kekuatannya siapa? Allah kan?
Lah kamu sekarang makan bisa hidup juga karena kekuatan Allah, bukan karena makanan. Sego itu ada akal. Nah, untuk menetralisir hukum adat yang sudah mengkerak, wis ngene iki kon maca bismillah. Setidaknya kita yakin nak sing maringi kekuatan itu Allah lewat bismillah. Ya, tapi secara naif kita secara fatwa fikih resmi kan itu udah wajib. Mulane sik ra wajib lah cara fikih kowe wajib maca bismillah cara hukum tauhid karena tadi kalau kita tidak baca bismillah jangan-jangan kita meyakini mangan itu mesti wareg nak ngombe mesti padahal kata mesti iki sing dadekno sirik karena seakan-akan makan punya kekuatan yang luar biasa. Paham sih kalau maksud? Karena bismillah itu penting sekali, sangat-sangat penting. Karena untuk menetralisir adat sing mulane wis pokoke bismillah. Lani bismillah dari ulama sing pun usul kan bismillahirrahmanirrahim kabeh maknane Quran disimpen Fatihah, Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah wis urube 19 sampai tahun itu. Aku wong alim ra tau ngitung lah tetep ora. Perkarane yo maca kitab gitu dadi aku pokoke bismillahirrahmanirrahim itu jumlah itu 19. 19 iku disimpen ning bak. Wis 19 karek sithik disimpen ning bak. Kabeh ulama nyingkat bak iku bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Bi sebab kekuasaan ingsun Allah kana makana yang ada menjadi ada wa bi yakunu mayakun dan karena saya saja yang akan ada menjadi ada. Jadi anak putune Ruhin ya saiki dalam skenario ne apa? Mbah-mbah Ruhin sing dipilih iki ya dalam skenario itu. Di bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Mari kula suwun mbok pas mangan pas turu. Nak lali ya dibaleni ning tengah. Dari Rasulullah bismillahi awalahu wa akhir. Jadi misalnya tengah-tengah mangan lagi eling atau tengah-tengah jima, tengah-tengah nopo lah pokoknya sing. Iki kon maca. Ini penting karena tadi kenapa terus setan muta-muta tadi? Sebenarnya setan ini ya seperti kita kan biasa, jenenge wong ora di duwe ya ora iso ayem, wong nak mangan ya lesu. Mosok ape mangan donga. Kita kan sudah dengan entengnya ngomong gitu. Mosok wong mangan donga jenenge wiridan tok ya lesu nak ramangan. Kita ini sebagai muslim biasa ngomong gitu kan lucu kan. Di saat yang sama kamu yakin Allah punya makhluk yang jenenge malaikat tanpa makan bisa hidup. Lalu kalau ada protes tapi kan manusia ketika malaikat. Lho bedanya apa dalam mata Tuhan? Dalam pandangan Tuhan. Malaikat ya tidak berbukti. Malaikat itu siapa? Makhluk kan. Bisanya gitu juga karena kekuasaan Allah. Manusia bisanya gini juga karena kekuasaan. Oh, ada bedanya. Mana malaikat yo wiridan kebanggaan ya bismillah kita ya nopo bismillah. Itu disebut bismillahirrahmanirrahim. Tetapi kita mau coba bismillah itu suara foto pemangan wis mulai rugen wah harus kita waktu itu wah enak iki cocok gimana kok iku langganan ku warung iki cocok nak masak iya cocok meneh ra bayar kalau di kanca lomo tapi rada elek cangkeme. Ya jane kancane tak enak. Yo jerah. Lomo cangkem elek. Mulai saiki cukupan gak mau bismillah. Bismillah niku nyimpen bi kana makana wa bi yakunu. Mulane Fir'aun nganti jaduke ngono mergo nulis bismillah. Fir'aun mlete ning ngono mergo duwe ijazah apa? Bismillah. Yo Fir'aun sing terkenal. Itu dia ngerti kekuatan itu nya pengen. Lalu Fir'aun akhirnya iman, derajat imannya rajin tombol omong. Itu dia ngerti kekuatan itu ngerti. Jadi caranya gampang imam. Menuso iku wis kadung digawe pengiran. Ya sini, ya iku kersane. Dan malaikat ora sama malaikat be iwak oke beda. Menuso nak ning banyu kok urip mati. Nak iwak ning darat kok urip. Apa iwak iso nentokno fisike nek ning darat mati yo ora iso. Ngerti-ngerti nek ning banyu urip nek ning darat mati. Tapi wali anak ning banyu mati. Ora sampe malaikat beda ambek iwak lah yo. Padha ora ro iwak ngalami ngono yo ora ro. Kowe ngalami ngene iki yo ora ro sing ngerti-ngerti. Dudung terus dialam karena manusia bernapas dengan insan ngene-ngene nek iwak manusia bernapas di paru-paru. Nek iwak ambek insan sing gawe paru-paru yo sapa sing gawe insan? Sapa? Mana ngalih terangno. Ya supaya kenang pengiran. Jadi nak kalau wong sing wis usul be apa wis pokoke semono iku pengiran. Tapi zaman saiki muni pengiran ku jare gak ilmiah.
Ilmiah semua karena dengan paru-paru ayo kok sing bener ilmiah sing goblok. Iyalah akhirnya sing goblok ku dokter sing bener kiai desa ae repot. Sabar. Soalnya zaman akhir itu kalau cara pantas tak ketok tenan keramat tapi wong kok nuruti nafsu. Perkara ini ngoten niku. Jadi eling-eling terus kula suwun tak latih iman karo Quran kan eling-eling awalan apa marto. Nggih, eling-eling ansyaha awalan. Jadi yang krono wong kan ceritane tiyang kafir teko nang Kanjeng Nabi beto balung sing sudah membiru terus diremes-remes terus disawara wajahe Nabi. Mat, mosok wis dadi balung koyo ngene iso tangi meneh. Iku ora akal-akalan memang. Iku ora masuk akal. Paham ya? Fa idza huwa qasimum mubin. Jadi manungsa ku tukang para mergo pikirane wis ajeng ngene ra mungkin dadi manusa meneh. Kanjeng Nabi dielingno pengiran kon nerangno ning umat-umat nak Allah iku kuwasa gawe sing sepadane. Awale sallallahu khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayyakhuqa mislah. Mosok zat sing iso gawe langit bumi ngono detaile ngono gedene trimo balekno mati ra iso. Terus kono nibala. Bala iki sakjane omongane kita jawab napa? Malahnya sakjane nak wakaf di awalnya salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayyakhuqa mislah niku wakaf. Terus bala maknane kita bilang napa? Pasane iki ilmu ngeten iki pun mati. Orang mati piye sing NU sing biasa wiridan nak mbok waca ping sakmene iku rezekimu jembar. Waca sakmene tolak. Jadi sing gedeng darani bid'ah, sing maca jebule mau tolak. Akhire wong alim kados kula tersingkir kan. Gak duwe fun kan. Kok ngono bingung-bingung sampai ngaji ini. Lumayan go kegiatan nerangno. Asline kula ya sentek. Muat nek nopo. Wong menawi wiridan Yasin ping 41 wis masyhur tenan. Ruwamat tenan yen wong sing maca Yasin piro? 14. Luwe kudu kalah keramat sing maca 14. Kalau di kanjeng wiridan Yasin 41 niku hari terakhir ini berapa tahun maca itu? Niku langsung lawangi kebuka iso mlaku tok wali songo. Fi saatin wahidah saat itu gitu. Rahmat tenan suka. Ya baru kaya wiridan Yasin. Tapi sering kurang tahan, gak melete aku tak beredel keramat. Mereka itu kurang ajar dan aku lama sing nerangno maknane Quran mbok saingi mbok wiridan 41 terus dadi duit. Ya sempat pede, ya jajan, lah ya namanya jajan, mikir jajan. Kita kalah kok betul-betul. Wadah tak wancam tenan, macam-macam beredel tenan. Quran turun ra kanggo ngene iku. Andai kan surah Yasin menjelma, dia menjelma terus iso diskusi mesti mihak pulau. Jadi apa tak omong Yasin jenengan kanggo jan iku dadi duwe, gage kula dadi ilmu terus wong seneng pengira. Ana bener kowe mesti ngoten kula keyakinan kula. Mergo kula sing nerangno ansyaha awal. Jadi wong kon eling awalan apa mak. Ya, mun nang kalau bolak-balik terang, sampai ngerasa diterangno api-apian, ya tak terangno elek-elekan. Ya elek-elekan kalau terangno ngaji nang putih-putih, kalau boten boten ngeling-eling. Wong nak roh pupune wong wedok atau roh susune iku syahwat. Oke, misalnya iki sah. Tapi nak wong alim kados kula ngerti, ya sesuai awal amaroe. Misalnya mungkin bae bedigasan ngene, roh pupune wong Afrika, udo sak susune ketok ki syahwat to. Gak syahwat, mergo awal amaroe ruhen didesain iku desainnya organ-organnya sarapi itu iso sahabat di Afrika. Saya kira ngono sahabat iki krana roh susu apa krana awal amar. Krana awal amar. Bukti ini padahal ada kaidah. Jenenge wong lanang roh susune wedok mesti sahabat. Saya kira kan dudono susune wong Afrika. Sahabat ora kena sahabat Pak. Tapi masalahnya takok wong lain aku disama. Gak jawab bisa ke Melayu apa ora? Melayu Melayu. Tapi orang Afrika nyatane kalau sering ndelok ning TV, Miss Afrika diperkosa. Dari wong Jawa. Ngono juga sampe ra gelem. Mergo desainnya awala. Ya begitu juga masalah kita. Jadi kalau mun nyontokno bolak-balik.
tae wong didesain karo tae wong siji. Tapi cara pitik iku pizza, menarik. Ya pancen awal amar wis beda pitik mek wong iku. Mulane jare wong alim. Tae iku mambu ta ora? Ya karek awal amar iru nek tak ono pitik ya. Ya sedot, tapi jare manusa. Tapi kowe mangan daging pitik, cara pitik jahat. Kanibal wong kok mangan pitik. Tapi cara kowe lah mergo awal amar iki. Kulo duwe kitab jeneng kitab sing nerangno usul-usul, nerangno awal amar. Jadi ya itu manusa, awal amar beda ya beda. Wis padha manusa. Lan cara wong Afrika, delok Indonesia diperkosa ya janggal wong elek ngono kok diperkosa. Tapi wong Indonesia delok Afrika diperkosa. Jangan. Mergo awal amarnya beda. Lah saiki wong do gak gelem ngaji awal amar sing dielingno pengiran wa wallazi yabda'ul khalqa. Yabda'ul khalqa ngawiti gawe. Ya cara bahasa kawitane nggih awalan apa? Sumali itu dadi manusa digawe sesuai awale. Lan sing digawe ape wong alim yo delalah wong kitab ngoten. Wong gede dhuwit pikiran pertama tuku kitab. Tapi yang kiai didesain kedunya roh di dhuwit pikirane yo noto kaca omahe, noto pintune, noto daun pintune ya ana kiai kok noto omahe piye model opo. Lah dene janggal kan. Sebab piye to kita wis wae cek tuku. Yo awal-awal wis beda, apa awal-awal jan didesain calon ulama. Ya dene ora yo wis ra sambung kan. Yo ora iso ditakokno kena opo yo empu aku dhewe yo ora roh. Lha iku jenenge awalan apa? Mun saiki jelas, lha wong nek eling iku terus ngilangi raqtul asbab al-adiyah. Hukum-hukum sebab yang diciptakan alam itu akan hilang. Akhirnya kulino usul be Allah mau nganggo arah dhuwur sampai arah. Ya tentu sing sombuk tekno iku ya nabi, wali, ulama. Kira sombuk tekno mbok jajal tenan nyemplung gendi lah mati tenan. Lah yo repot kok. Kowe ora usah jajal, pokoke piye wae gendi iku mah. Nggih, piye wae geni iku artinya nak makhluk berarti iso diatur sehingga paling ndak kita pikiran ngono Nabi Ibrahim gak kobong mungkin piye wae makhluk ya karek sing ya. Ketika geni dikitopi Allah adem ya kudu adem mung piye wae dene makhluk. Paham gitu. Terus paling ndak iku mau kowe eling napa awalan apa? Eling awalan apa? Eling-eling gitu. Terus iki tak warai besok ben nak dikirim pengiran ditakoki Allah kesaksiane iku piye pokoke alamu anallahu ala kulli syai'in qadir wa anallahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi kudu yakin seyakin-yakin. Mun kula terusaken. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Wa ma arsalna lan orang utus ingsun qablaka ing dalem jenenge sira minal mursalin sing pira-pira sing tak utus. Illa innahum kecuali sakmene para mursalun iku layak kuluna ya padha dahar sapa al mursalun atau ama ing panganan. Jadi kabeh rasul biasa dahar. Wayang surah lan padha lumaku sapa rasul fil aswaqi ing dalem pasar. Iki adat kiai pasar muruah dari padahal yen kabeh nabi ku senengane ya dahar ya mlaku-mlaku ning pasar tapi ya aja terus jaran-jaran bener. Terus mari ki opo. Tapi nak gas yo kliru. Wong kok nantang adate para nomo. Ada juga nganti saiki tiap minggu kita pasar ngajak anak kula dolanan. Pokoke ngiling-ngilingan wayang surah napa? Wayang sunalan padha lumaku sapa para mursalin fil aswaqi ing dalem pira-pira pasar. Fa anta mongko te sira Muhammad rumus padane al mursalun fi dalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Ya dahar ya dadi rasul. Iki kula terang ngeten iki sampean kan dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora sampean ngandel kula nek entuk syafaate Kanjeng Nabi. Kula jamin, pokoke sampean ngandel ilmu. Mungkin nek salah ya kok hiburan kula. Cocokan gitu. Ngeten. Kulo nu peneliti berkali-kali. Karena apa Nabi Muhammad bin Nabi Isa kok afdal Nabi Muhammad. Saya yakin semua orang Islam iman bahwa Nabi Muhammad afdal min Isa. Tapi kadang-kadang yo ono janggale, agak diterang ulama ono janggale. Dia Nabi Isa jarang dahar. Jarang dahar nek ditabuk wong yo menengahi. Terus gak rabi, gak dia anak. Jadi mari kecelakaan. Nabi Isa gak rabi, gak dia anak. Mari kecelakaan. Wong sing kultus terus nganggep dene anake pangeran. Wong kok anti perempuan, anti fasilitas dunia. Nabi Muhammad cara lahir di garwa kata, ya duwe putra, ya dahar. Malah nak dahar itu di depan umum. Nabi sering nak dahar di depan umum. Tapi itu sing mari dadekno kekasih Allah.
Mergo piye wae khase nabi ku mok sitok. Ya ora percaya sumben totokan ning swarga neraka. Kena nantang kualat tenan neraka tenan. Iku ora krana kula gurune jenengan. Iki urusan hukum. Ciri utama nabi ku ngandani manusa nek Allah mukhalafatul khawatis. Allah ku beda. Saiki pertanyaane, luwih ketok beda ndi nabi sing mangan mbek ra mangan mbek pengiran. Ketok sing mangan mergo Allah ra mangan, nabi mangan. Allah gak rabi, nabi rabi. Jika Nabi Muhammad dianggap Nabi paling benar-benar menjelmakan sebuah konsep. Nak manusia itu beda, mbek Allah. Paham ya? Paham ya? Mulane satu kebanggaan Nabi nak dicap Nabi ku doyan mangan layak kuluna to'ama wa yamsuna fil aswaq. Mergo dengan makan berarti mereka tidak Tuhan. Mulane kan yo ana wong kok darani kok niku tukang mangan, alhamdulillah, kaya sifatnya Nabi, layak kuluna. Paham ya? Jadi ora usah cilik ati, paham ya? Lho tenan iku lho boten kuliah. Mulane kabeh sering Nabi untuk wahyu pas dahar, mergo dahar iku satu ubudiyah sing luar biasa. Yaiku ketok mukhalafatul khawatis. Mun jenengan ngandel kula. Nabi Isa saking khusuke, saking begitu tebar pesuk. Wong Nabi paling khusuk Nabi Isa. Sampai penggemar itu darani dia itu pengiran. Makanya penggemar Isa nanti itu dipermalukan oleh jawabannya Nabi Isa. Itu masyhur. Neng Quran itu diterangkan jengben Nabi Isa itu satu-satunya Nabi yang ditakoki pengiran ngeten. Nabi Ibrahim kan yo mangan, di bojo loro, tukaran barang, nengan barang macam-macam. Nanti akhirnya Nabi ora urusan wedok yo ngakali barang, mane ngakali yo oleh. Sarah itu cemburu be aja. Nabi Ibrahim itu semuanya ngomong Nabi. Nabi itu ya Nabi, wajib diikuti. Tapi nak urusan mimpin bojo itu tetap orang ngakali ini. Cuma yang ngakali apa? Yang ngakali itu pinter. Pinter kan gak butuh ngakali kan? Oh iya pinter. Sarah itu wali banget. Riyen itu ada rojo. Senengan itu koleksi perempuan. Jadi dua jasus itu mata-mata, ngomong Ruben nasi pakar-pakar perempuan itu. Wah nak ana wong ayu setor aku. Yo ora ana sing silae lah terus digodhi rawane den, coba bayangno kowe dikongkon terus. Suatu saat Hajar itu liwat sampai Sarah. Sarah itu liwat ke Ibrahim. Ibrahim Nabi itu. Barang liwat. Cekel. Baru dicekel jari raja ini berpuluh-puluh perempuan yang saya rasakan tidak ada secantik dia. Ini spesial untuk saya. Dari Sarah, tahajud, dungo. Gusti kula niku bojone Nabi ne jenengan. Mboten pantes kula nganti digauli, bahkan hanya disentuh saja oleh orang dolim mboten pantes. Lani donga ora kudu tunjuk perlindungan, ngono kula mboten pantes bojone Nabi kok disentuh tiyang napa? Nah, Ibrahim pinter ditakoki. Iku sapa? Iku dulurku. Mergo wong nakal iku pikirane padha. Nek Ibrahim muni bojone mesti dipateni semangat. Wah gara-gara dilanangan iki ra gelem aku kan. Dadi muni apa? Karena dulur ra dipek-pek perkara IP kan. Tidak Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim sampeyan ra iso nyafaati perkarane tau bodoni niku. Lho gitu. Tapi kira ora usah melo-melo iku dawuh hadis kayak Ibrahim sampeyan ra iso nyafaati. Mergo ketika wong njaluk syafaat Ibrahim piye wae aku ning donya tau bodoni. Paham ya? Tapi ora bodoni kok sampean paspor ora maksudnya BPKB ku parah nanti ngomong. Niku. Paham ya? Nanti kira kok dinamsi. Nabi Ibrahim mboten saged nyafaati mergo ngaku nate napa? Padahal itu ora bodoni. Cara fikih kan halal mergo bodoni demi keamanan. Terus Nabi Ibrahim memberi penjelasan yang sarah. Lho berarti kowe bodoni Nabi kok bodoni jare sarah. Ora fa wa ma ala wajhil ardi ahadun aslama illa anti fa anti ukhti fil Islam. Ning donya ora ana sing Islam kecuali kowe. Berarti kowe dulurku fil Islam. Jadi bojone sempat protes, Nabi kok bodoni. Ibrahim hasil. Tiap apa dikumpuli itu tangannya salah niku jembe. Sampai 3 kali. Akhirnya terus dari rojo ini, kan gue mau ngetokno aku setan, mosok wong ayu dikumpuli ra kena iki setan. Lah wong dhisik ku nak ngekek penghargaan dikek hadiah, akhirnya dikek hadiah aja. Lah malah Nabi Ibrahim seneng ajar. Terus lho ora kecil-kecil ono kan. Seneng ajar, akhirnya hajar dia anak, rupane Ismail.
Sarah mencemburu terus, ora kudu ra ketok mripatku. Iya, dari Ibrahim, iya. Syarat kedua, kudu mbok lukai. Aku yakin pikirannya Sarah lukai, mbok pipi ini lah, babaduin. Iya, dari Nabi Ibrahim, iya aja. Ternyata ngelukai ini niku napa niki? Kupe. Mulane dari Said Jabidi, wong nganggo anting iku sunat. Perkarane pertama wong sing lukai kuping itu Nabi sinten gitu. Padahal aku yakin maksudnya sarang yo pipi tau boleh dibule pokoknya kan perjanjiannya pokoknya dilukai. Yo. Mulane yo ngakali iku ora kudu bodoni. Dilukai tenan diantiki tambah. Sarang sira iso protes mesti. Lukai. Kita wari kiat-kiat. Olah nek ana kiai dah, kene yo ana ilmune. Sekolahane kuno ngoten iku. Dadi kebenar sejarah. Jadi dia semua akhirnya Hajar dipindah ke Mekah. Mulane dari saya jadi kena benros sanate nopo anting itu dhisik murkane Sarah. Akhirnya Hajar nopo Hajar di. Mbon saya kula terus cerita. Nabi Isa nabi sing satu-satunya nabi sing ditakoki pangerannya dan di depan orang banyak khalayak. Aan takul tali nasit takhizuni wa ummiya ilahini min dunillah. Aan takul tali nasit takhizuni wa ummiya ilahini min dunillah. Sah. Jangan-jangan kowe sing ngongkon wong penyembah kowe ben bohong. Enggak ada nabi yang ditanyai begitu. Karena semuanya nabi khas basyariahnya jelas. Mulanya Nabi Muhammad untuk merevisi syariat Nabi Isa tak dahar di depan umum. Bahkan Nabi sering dahar di depan pintu. Tinggal Jawa itu. Ya menunjukkan anak beliau hanya basar. Bahkan Nabi Isa itu jarang ketok dahar. Sampai pangeran yang nerang Nabi Isa doyan mangan. Iku mal masih hukum perjama illa rasul. Qad khalas min qablir rasul wa ummuhu siddiqah kana yaqulani to. Ane sak niki sampean ngerti to, nak mulane rugen sering mangan iku makome dhuwur. Wah, tapi masalahnya mangane krana lesu, lha iku mari elek. Jadi mangan itu nunjukno nak kita iku biasa. Mulane mangan ora dadi wali piye, sampean baru lesu, nak lesu lemes. Bareng mangan gumregah. Ya Allah Gusti cek lemah, mletene kula jari duwe akal ternyata butuh beras sing jarine gak duwe. Kita ini kan sering dinaifkan Tuhan, mulai itu manusia makhluk yang punya akal, Jebule nak lemes butuh kangkung sing ranti akal, butuh beras sing ranti duwe. Harusnya setiap makan tuh ada tamparan, betapa dhaifnya kita, betapa naifnya kita. Mana banyak wali dianggap jadi wali justru pas makan. Saya itu belum pernah mukasafah kayak pas makan. Meskipun sekian detik tapi saya pas ngalami itu ya pas makan. Karena dengan perasaan tadi, ya Allah cek dhaif kula Gusti jare mlete jebule butuh. Ada dalam nusa sana muni makhluk paling terhormat paling diakal. Jebule gledak butuh kangkung, butuh keting sing mangane tae. Macam-macam. Akhirnya setiap mangan kita merasa dhaif, kita dhaif sekali. Tapi mangan ora ngono kan. Enak cocok mangan. Bariku bleger serokokan. Bariku labi dicocok. Kulo nu kadang ngiri baru kan sering takkan batin kulo tuh. Tapi enak dadi kok rogen. Aku ape turu wedi pangeran, ape mangan wedi pangeran. Di dhuwit wedi hisab. Loro dadi ulama itu. Mengane ampun. Penak ketus kan mangan. Leger bariku serokokan ngantuk, kirain kemuli turu. Mulane ada ulama yang enggak orang awam itu udah ada. Iri kamu. Enak itu di wong awam. Enak. Lho tenan kula mboten sapa, bojo kula tuh nate nangisi kula gara-gara ngetos kula pucet, bar mangan pucet, Gus ono apa. Ya kula jawabe ngoten. Kula bodoni kan bisa. Iku ora ana rasane dadi ulama, ya sing ngene iki nasibe dadi ulama, mangan runtusan tertekan. Palekno lek Gus. Mulane kula sering ndelok mangan delok TV kadang itu anak. Kalau udah ya ndak bisa. Ya kira rasane dadi ulama. Ya itu karena tadi. Ini penting untuk basyariah. Makanya ulama kabeh ijma. Ulama itu ayo lucu. Ulama itu orang paling dihormati itu Rasulullah Muhammad paling dihormati ulama. Semua ulama menanamkan bahwa Muhammad punya al-a'rad al-basyariyah, punya sisi kemanusiaan. Kalmar diwal akli contohnya kayak loro ambek mangan. Paham ya? Karena justru dengan sifat ini Muhammad bakal dianggap anaknya pengeran.
Dan itu sukses dari Nabi. Mergo mendudukkan Allah sebagai Allah, sing hamba tetap sebagai hamba. Dan disebut Muhammadun abduhu wa rasuluh. Lalu cara Nabi Muhammad ketemu Nabi Isa dan akhirnya jo pede Nabi Muhammad. Mergo atribut uluhiyah enggak ada sama. Jadi orang Islam pada dobe itu. Kadang-kadang pikiran itu Nabi Isa wis sret mergo kawangane wis tirakat, Nabi Muhammad rapati tirakat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu mergo dididik ulama. Jadi cara berpikir nganggo khayal rubaniyah. Nganggo khayal kependeta. Mulane Allah nak ngritik wong sing ngene iki wa rabbaniyatani tad'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha ridwanillah fama ra'auha haqqa ri'ayati. Mane cuk ngaji niki sampean tauhid itu bener cuk geman di pikiran sing kaane ulama. Sak ngawur-ngawure ulama itu jek duwe referensi. Sampeyan ora cocok aku ora cocok gayane Gus Bagi ini boleh. Tapi ilmune iki kudu dicoba. Nek ora cocok kudu mbok tandingi sik sing ya ini bapak sel, orang cocok apa? Pahpoh, jelas. Apa cocokannya ngenteni swarga? Kenapa ketemu aja ngaku baunin rokok, soalnya sanduwur enak. Ya mesti aja. Mengenai Nabi Isa ditakoni pangeran, "Aan taqul talinasi takhidu wa ummiya ilahi ini." Meskipun Nabi Isa jawab qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Boten Gusti kula boten ngendikan ngoten niku salah kaumku. Tapi apapun itu kita ikhtiar kena apa Nabi Muhammad ada di depan umum. Kok ben ketok basaria. Lah ketok basaria iki sing diutarakno ning ayat iki illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ada nak wali-wali itu seneng ngetokno tirakati adalah mangan. Nah ulama walian senengane ngetokno mangan. Tapi kok cocokan jadi wali dhuwur ulama ora penak kuwi. Tapi ulama mangan ra iso lahap gara-gara seretan perkara mikir Pak. Lah padha ra enak kan. Enak itu dadi wong awam kok mungkin enak. Toh mlebu swarga mergo fadhole pengira, ra mergo alim-aliman. Mau jadi ulama lho, misalnya jingmen pengumuman, ulama mlebu swarga. Padahal jadi ulama itu udah hafal Quran, ngalim, hafal fikih, hafal macam-macam. Pengumuman kedua entah ini Mang. Dan para penggemarnya. Wah. Malah jadi ulama rugi, saya kan lagi rugi. Kene jadi ulama tirakat sinau macam-macam, jebule gelombang kedua pengumumannya. Karena suarga kan ada alakus jubli podo. Lalu sahabat-sahabat itu senang. Barang ketika Nabi almarhum amanah habba ya Rasulullah. Mumpung ketemu engkau saya melihat wajahmu tak warap-warap mau dari kanjeng Nabi. Kena apa ngono? Ya karena saya kalaupun masuk surga itu tidak akan ketemu engkau karena beda kau. Jadi Nabi wahdawi Nabi almarhum aman habba. Sebenarnya saya isyawarah. Faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wong sing seneng tenan mbek nabi, mbek ulama sampeyan dibarengno ulama. Tapi ngono iku dari kal fadlu minallah, iku fadlule Allah. Dene yo ora tok tapi didok-dokno mergo dari kal fadlu minallah. Mane nek ulama sampeyan tanya pengumuman kedua. Tak jamin si gelombang kedua itu dan para penggemar. Aku jadi ini pangeran wae. Gelem ra gelem. Lah kalau ikhlas ra ikhlas ya. Ikhlas ra ikhlas ya. Pun penak wae dadi ben sampean kok nggih terus kenapa begitu penting al-a'rad al-basyariyah. Mulane ulama nyifati Nabi sidik amanah tabligh fatona terus ditambahi al-a'rad al-basyariyah. Wae terjemahan bebas itu sisi-sisi kemanusiaan. Justru ini penting karena nanti yang menjadikan garis tegas bahwa kita manusia makhluk Allah di sana yang nggak butuh makan, nggak butuh mie. Justru itu hebatnya syariat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mergo pemisahnya saya ini uang malah bangga tirakat ramangan, mangan lah. Itu bahasa Ramadan. Tapi kiai isin wis pantes-pantese poso 10 surah. Pola pokoke ditambahi sithik-sithik. Enggak usah berlebihan Senin Kamis surah 17 Rejab nisu Saban. Bariku
Ketun pahpoh. Kulo jarang poso, tapi kulo jarang mangan. Jadi hisab kulo tuh. Jadi bang sing poso bariku bukane ngetekno. Ngetekno beras. Malah ra jelas kan. Paham ya, terus sampean ngertos kan saiki kena apa Rasul kok disifati sederhana illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna. Karena dengan demikian beda banget mbek sifate Allah. Mal masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah kana yaqulanit ta'ama. Pak anta mongko te sira Muhammad iku misluhum wis padane kabeh fidalika ing dalem kono-kono masalah kowe ya mangan nglaku ning pasar. Fidalika fi akli ta'am wal masyi fil aswaq. Waqat kilalan teman-teman den ucapno larum gede para rusul apa mislu mas padane perkara kilakan den ucapno apa malaikat wisi. Ya wis nasib mat ngene iki dikomentari wong nasib padha rusul dhisik ya dikomentari wong. Dari nabi ora kaya malaikat sing ramangan. Engko misale ramangan tenan wong ora mangan repot barno ngono jare kan dawuhe pangeran mat barno mat wong ora bener-bener mbah. Wajah kaya kiai ra kerja kiai ora kerja ngadalo salam template. Lah engko kerja kiai kok kedonyan aduh. Barno. Oh nganggur-nganggur apa? Barno ora mati dhewe. Ya rapi kiai wayo dipun tem. Kiai kok wayo ngene. Lah kok kiai ra wayo jare ra payu. Ana repot. Barno. Pokoke barno iki yang ngomong barno yo mana difitnah wong kok. Tinggal mangan rokokan bariku gregekan turu ora. Kalau saya kenang nak difitnah wong kalau tak kenang dawuh ulama-ulama kados Abu Yazid Al-Bustami. Kita kok ini. Jenengan dirasani tiyang niki-niki. Dekne iku sapa? Ya tiyang, lha ya tiyang. Tiyang iku gak sing ngatur uripku lan sing ora ngatur uripku lan matiku. Mulane ora masalah. Nek sing rasane aku pangeran yo masalah. Dadi wong-wong sing wis usul-usul, aku nak dirasani wong karepku ya susah. Tapi ketika saya ingat dia ndak yang mengatur kehidupanku dan saya bisa istighna gak butuh dia, maka rasanya dia ndak ada masalah. Jadi kena dirasani wong cara menghilangkan fadzakartu anni astabli minhu. Saya ingat bahwa saya tidak butuh dia. Yang saya butuhkan adalah rahmate Allah. Makanya enggak masalah. Jadi nek dirasani wong nak berat ya sekeling iku wae menungso sing uripe ya bergantung mbek Allah. Kowe ya bergantung mbek Allah. Engko ora jelas iki kok susah. Atau bojo kula ada ning kula ora ngono. Nek dirasani wong elek, lha kok ora elek. Nek dirasani lha kok ora keliru. Lah cara weto malah ngajak aku kepro-kemrowan. Aku lho boten ngoten, makom kula mun kados ngoten mun dhuwur dadi boten ngoten. Fa anta misluhum fi dzalik wa qad qila lahum mislu ma qila lak wa qad qila lahum mislu ma qila lak. Mereka juga dikomentari sama seperti nasib Anda juga di kiai komentari susah yo rompati kiai, nabi wae dikomen wajah lan gawe sapa isun bakdo komis bagian sira kabeh libadin maring bagian sira tak kae fitnatan ing dadi ya. Kula bolak-balik fatwa teng mriki. Kowe ketemu wong ayu diuji kan, diuji syahwat. Ketemu wong elek diuji ngen. Kowe muni untuk maju yo dosa. Tapi kowe muni ayu syahwat yo. Mulane ketemu wong ayu yo fitnah, ketemu wong elek. Lara ketemu wong, sampai ketemu gerduwo. Oh, aja malah ketemu sih. Nak ngono rasa ketemu wong, Gus. Lah ya malah ketemu gerduwo malah repot. Ya wis takdire wong ya ketemu wong, ya siap-siap ngadepi napa? Fitnah. Ya paham gitu. Fitnah ya semacam-macam mau. Nak ketemu wong ayu sahabat, ketemu elek. Ketemu wong gede tomak, ketemu wong cilik nyepelek. Ya padha salah. Mulane kula mbek iki juga ora pati cocok. Ketemu ngadu rahasia, ketemu pejabat rahasia. Lah masa mau ketemu wong elek iku gak ngenyek tapi padha ae. Mergo ning ati sawangane ra ngenyek. Astagfirullah. Aja sampai anakku ngono. Padha ae. Sawangane ra ngenyek tapi muni ngono ya. Padahal nang wujud wae enggak to. Ora ngenyek langsung kok Gus, tapi muni astagfirullah amit-amit padha ae. Goblok. Oh, dasar. Ora usah ngono biasa ae maksudnya. Terus kok kalau cangkem melek alami ya. Kalau biasa tak kok rugen. Lho piye nek iso kriting. Itu biasa dene ora tersinggung biasa. Pun kunane masa aku sugih kok bonding. Pancet. Ya ora iso jumle pancet. Kok eling-eling ya pokoke sunai pangeran ketemu bojo, anak, ketemu wong liya sedanten wa ja'alna ba'dakum li ba'din.
Kowe manja anak wedi ngelama, engko kok kekang wedi anak seneng barange wong. Wis ora ono bener e. Mata anak iki Gus. Dikekang dengan efisien kok seneng barange kancane. Nak dimanja, mari nakal ngelama. Iki ora ono bare bojo iki. Dimanja ndak ono dunyo. Dikekang seneng wong liya lara kabeh. Ora ono bare, ngono akal ora ono bare, pasrah ono pangeran. Makhluk iki pasrah ono pangeran. Cagak sitok iki pasrah ono. Dadi donga Gusti, kula bertahun-tahun ra iso nyiasati kawulane jenengan sing jenenge bojo. Pun kula balekno niku kawulane. Ilmu kula, buku kula mentek Gusti. Uji coba nggih pun 10 tahun. Keadaan ndak membah. Ngono ae. Ora usah mbok ilmu niku konsultasekno. Barno ora wis senengane kok repot. Senengane kok merasa tak nggo solusi bam. Niku titahe pangeran mbok gawe apa? Solusi ra iso suwe jalna ba'dukum ibadin napa fitnah. Baliatan nek ujian. Buktulia dan jojo sapa algoni wong sugih dipakiri lan fakir. Wong sugih biasane ditangga fakir. Wis fakir mlete kelamaan. Mbok gedhingi ra oleh mergo kesenengane Nabi wong fakir. Mbok cocoki ra iso mletene ra karuan. Ngger wong sugih dicoba wong fakir mlete. Pangeran lan jare kanca kula gumun kok wis yatim. Piye rong yatim ra nakal, rong yatim tambah nyakal. Ya iku cobamu. Mergo nak yatim nurut mek kowe ki ngekeki rak mergo mbok opahi kongkon nurut. Lah nek krana nakal lak mesti krana yatime. Lho nggih misale cah yatim nurut, jangan-jangan kowe ngekeki mergo nurute kena mbok kon ngalor ngidul. Tapi misale cah yatim dikek dhuwit rugen 10.000 bar iku kongkon ra gelem. Rugen tetep ikhlas. Berarti pikiran wis saya demi yatime iki. Lah nek nurut kan demi opahe. Mesti dipikir kan pangeran wis barno. Ya bojo ya padha. Bojo nurut. Terus mbok opahi dhuwit gelem, mbok kumpuli gelem. Bedane apa mbek lonte? Nurut kan lonte gak nggo bayari. Lah bojo gak terus bayari kadang ra gelem. Wae ku bojo tenan ae. Dadi sampe ngono ae kok repot. Tenengane kok repot. Lha iku ilmu kelas berat gitu. Lah iya misale kan ya bojomu baru kei dhuwit. Mbok kumpuli gelem. Lah bedane apa? Ambek lonte bayari terus gelem. Tapi nak bayari sebagai duit tetap ra gelem bojo tenan. Paham kan? Gak siap deh. Diwari ilmu. Ana cah yatim nurut, kongkon nurut, kongkon nyeluk bojomu nurut, kon mbok kono kowe nurut, sebagai 10.000. Ngopahi apa krana yatim? Ngopahi. Tapi nak bojo nemu akal pelawayan kongkon ra nurut. Apa tetep ngutus kon ngekeki? Jadi korona perintah aku sanggup ngono ra wis dilatih ikhlas yo angel. Lan anggere wong sugih dicoba pikir mlete wis ngono iku pangeran ya. Tugale wong loro wis ngerti ra ora berkutik tambah kecangkeman, tambah rewel. Ya sore iku cobane ngrumat wong apa? Padahal zaman waras apik. Wis pangeran iku waktu liyal woni bil fakir wa sahabil mari. Wes sak siap dicoba wis ngono. Siap ra siap wis ngono pakete pangeran ngono. Wasahe lan dicoba wong waras bil wajib kelawan wong loro salusuh. Wasari wong mulya bil wajib lan wong ino. Nah, yo misale kiai tirakat wis suwi walim, wae diangkat pangeran mulya. Kiai uripe enak-enakan waduh. Barang kok kiai ini dicoba melarat jute padha. Waduh cek lara kabeh dadi kiai. Diangkat pangeran wae mulya jare kiai kok apa? Mulya mbile apik duwe akeh. Dicoba ino jebule. Waduh. Loro. Terus kon piye iki? Ya bener neruken bareng tinggal mangan sebagian bar. Sing rasane cek loro ati, sing dirasani itu. Rasane paling bener. Urip model awam ngono wis paling bener maksudku. Paham. Wasarifu lan dicoba samulya bil wadi iklan wong sing ino. Ya kulo ngucap sapa asali sing kedua iku fakir, marid, mati. Pokoke sing kelompok kedua itu fakir, marid, mati. Oleh ngucap ngene, fikulin dalam saben-saben suci, malila aku nukalawan. Aku ora kok iso sugeng, padha menusane kok ndekne ngono aku ngene. Padha menusane men pahpok. Wis ngono. Dadi yes pangeran mali apa iki ingsun laku ora ingsun kalawali kaya sing pertama fikulin dalam saben-saben suci. Atas biru ini pertanyaannya pangeran, kowe dadi manusa tak takdir dicoba. Pertanyaannya atas biru.
ana ta sabar sira kabeh alama ing atas perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man saking wong utuli tumang dicoba sira kabeh bihim lan kabeh lan dicoba sira kabeh bihim lan kabeh kowe apa sabar ngrungokno cangkem elek sing kowe kru ngono ora krungu lah ya ono sing nyampekno kula nek wis wong alim wis jarang wong wani iku wae ono sing nyampekno mun koyo rukin tambah akeh sing wani ya tapi kula wis ilmune sakit dadi tenang dadi wis bandel lagi siap-siap, repot. Bener Lukman Hakim, nasihat pertama be anak itu jogeman percaya omongan ibu. Das budi nampak itu masyhur gitu. Lukman Hakim ngajak anaknya numpak khimar, ditumpak ibar. Dari wong khimar sitok ditumpak wong. Lukman Hakim mesdit ke medun dituntun anak. Wong tua model lopo, enak-enakan itu anaknya sing. Akhirnya anaknya kon munggah, bapaknya sing. Anak model lopo, bapak sing nuntut kok anake. Uji coba terakhir apa nuntut bareng. Dari wong-wong lu karepe piye khimar sitok dituntut. Cara Lukman Hakim aku tak terus lo tak culno. Tapi cerita iku berhenti ning kono. Cara aku tak terus tak culno, mesti karepe lho piye khimar kok dicul. Lah jenenge manusia. Aduh parah. Lah yo untunge ceritane berhenti nek kono. Cara lah diuji coba keberapa coba. Kemungkinannya kan diculno. Terus komentar wong lho piye iki. Atas biru nono sabar sira kabeh alama ing atase perkara tasmauna kang krungu sira kabeh man saking wong. Uktuli tungkang sing juga sira kabeh bihim kelawan anas. Wis kaya apa sabar. Mun siap sabar. Oh, ini sekondang berarti. Istiqamah di sifat bimanal amri dengan mana nomor. Istilu dengan sabar siro kafe. Sabar aja sih gus. Wakana lan ono sopor buka pengiran siro basiran dan sing mirsani. Biman kan wong ya sebiru lan sabar sopeman. Wa biman kan wong ya jauh kang kogat kaget sopeman. Nah Allah tentu seneng sing nopo sabar.